Oke, selamat siang kawan. Ini jalan-jalan ya. Kita beli durian. Di mah sing manis legit. Kayak kupek. Ini manis. Iki tak pilihke nek iku do pecah-pecah. Sing kaya winginane kae. Angin iku gale. Sing kan bikin apa biasa? Padahal mriki ae wong alungan kok. Mana gua Bali tak nganu, gua Suloyo beda rasanya. Ya cicipi. Kita iki unggal ini kita mbah. Oke kawan nih. Kayak mau pak kita kawan. Tempatnya di Salaman ya. Durian di pinggir jalan ini. Nah, kuning Mbah. Jos gandos. Rusak. Ini kok ambuh rasane iki? Rasane iki lu. Rasane piye iki? Lumayan. Enak mung apa? Kurang enak, Mbah. Ayo, main. Kan. Itu paham, Bang. Enggak, lucu rasane, Mbah. Gagal iki. Ini sama ngicipi rasanya lucu. Ora legit nah aku ora masuk. Ora rasa pahit-pahit yang penting legit nah aku. Kurang mas, kusik gak mupek. Ini kawan durian 10 ribuan ini. Monggo diborong. Ora enak. Nah. Nek enak ora mbane nek kaya kuwi gur mesane sampean kaya iki ora enak iki. Iki meneh kurang mateng iki. Di Nah, adik doyan iki legi, Dik. Niku mengko legi plok. Legi nganu nek lho ora masuk. Nah, nek kuwi ketoke sajake ngejos kuwi. Nah, ini Mbah. Nah, kulitnya tipis sekali ini. Durian ini iki empuk iki. Amden duran iki nek kono. Ini kasep iki. Jek mau iki kita buka iki. Buatnya Mbah iki. Kandel warak kandel kan. Lagi tok ya, Mbah. Rana pahit ya. Merasa legit bawa ini kaya lho. Gak ngundui, gak ngupai. Nanti tertarik mungkin jam. Durian lokal Salaman. Mateng. Kalau senangnya sing legit. Dah. Ah, Mbah ngeracun aku. Ya sama ngicipi, Mbah. Cepat sama ngicipi ya. Cepat, Mbah. Itu mutu kok iso ngeracun. Hanya pahit tuh, Mbah. Wah. Nah, gendah sama ini. Nyadu, nyadu. Gigi. Seneng buangan kalau durat.
Oke kawan, silakan diborong ini ya. Rasanya lumayan